Kakek wis. Niki wau kanca-kanca njaluk tambah pilih. Biaji. Tambah apa, Dur? Niku padha hae. Padha hae. Sik kurang kakek wis. Niki daripada mengke dadi gara-gara pedhek sedhekan tambahi pilih. Lah njaluk tambah piro? Kae ning nggon Muri lawang jukuk entelung bumbung toak badek kawanan mrene Tur. Sedika kedak kejawuh kek wes. Niki kono tutupe ireng. Jenengan cek kek wes. Ya ngudune sing tuwek sik. Tak ombene. Ya, ganti kowe. Goblok. Omben-ombene nak kok malah mangani pitik. Lah, wetek kula pun entek 3 botol kakek wis. Lah kok 3 botol? Sing 2 botol niku dijikuk kanca kula. Lah terus sing sak botol pecah. Lah kowe mendem apa? Kula niku mendem kahanan kakek wis. Aja kakean cerigis. Kaya ana paman patih Sengkuni, ayo disowani merono Tur. Sedika kedake jawab kakek Mas. Dur, kowe mau bardang apa, Dur? Wan, sampean ora ngerti to, Wan? Nang kene iki anggere Cak Mail petuk narya buyar maneh kene, Mas. Lakone mung wong loro kuwi, Wan.